di edisi Rabu 9 April 2025 dalam acara tradisi adat desa Mapagzli di Desa Bulaklor, Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu. Pagelaran mimbar cerita yang bakal kami suguhkan ke hadapan Anda dari atas nama kesepakatan sang sutradara dan asisten sutradara tertanda Raden Culeng. Ini malam pagelaran mimbar cerita dengan judul kalimatnya Petaka Tumbal Jati Nunggal. Petaka Tumbal Jati Nunggal dalam serial Asal Usul Keramat Buyut Siwalanders. Dengan bangga wiramandala kami ambil dalam sejarah legenda. Ini malam yang kami suguhkan dengan judul cerita Petaka Tumbal Jati Nunggal. Petaka Tumbal Jati Nunggal dalam serial Asal Usul Keramat Buyut Siwalanders.
ning alam laki yen kula kudu sapikir ning segala tindak laku ning segala lampahan rukun rumput bebarengan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul sareng aya paisek gedeng mamaku kasdul sing mirangaken duh seniman lan seniwati warisan sing para wali warisan sinek saumur bakal lali saumur bakal ilang bakal hilang sareng mametrisno ayo paisa gede sing mirengaken bos pasingiro kantun mametris noy keding wong kang paling eman dewe wong kang paling saja sareng mamai eko saking langko dewe kang lebih gaul bunda lebih gaul saking undak jaya minang kasih mirengaken Pak apa hari mikirin nasib kaya nelaka enak-enak Pak dina maning ning kali-kali dina maning ning sawah-sawah mengkenen temen nasib wong ora duwe aku Pak aja mantap jadi ora enak pangkat mungkin wis kutune karena karo sira wis wajar aja mantap dadi ngenes lamun kita beli luru iwak ning kali-kali atau ning kedung-kedung ya wis beli mangan jadi yakin wajar lah tapi kulane pen kaya batur Pak pengen dolanan pengen guyonan karo batur tapi priben Pak lamun sira dolan karo batur wong tuane tidak arep mangan mulane sirakin tegawan ning kali yuk bareng-bareng luru iwak ambil bisa mangan dodok gak Pak ya pegel ya laku baik ya memang Pak lamun ora luru iwak ya beli mangan lamun lah wong pesen iwak ya beli belanja Pak malong matamu nanang sakecap li bisa ucap gawe kaget maning atine Mame Trisno aja lali selawase minangkan
minangka sing ditembangi Mamae Trisno putra Ratu Sayur Pasar Jati barangkang paling eman serang mas kangen absorek ding Mimi Hajah Anita kang lebih gaul bunda lebih gaul mong mundak jaya Mamaku Haji Aliek ding mimiku Mama Iya, Bapanira ketinggal ning Miminira wis oli 10 bulan. iya Pak. Bulane sira sing liwat Bapanira sing masak nasi, masak sega. Maksudnya anggo makne sira. Bapaknya ajak anda emak Pak. Lamun ma urip ma beli mungkin ora Pak. Ya macan. Menusa urip wis wajar ketinggal ning menusa. Termasuk kita ketinggal ning keluarga ya wajar. Berarti kita sing masih urip antara sira karo bapak nih. Ya Ngenes Pak. aja cilik hati. Lamun bapak kelingan wong wadon kone bapak nirane melu maning ning wong wadon. Jadi aja ya aja sing melasting bapak nira masur bisa neluri Pak ya wis luri Pak. Konon beli nang Iya monone Pak. Tapi bakal kelingan emakku Pak. Lara wetengku Pak. Biasane esuk-esuk digoreng akan seganing emak kian beli Pak. Pengen kaya batur Pak. Duwe emak mana kulane langkap Pak. Sareng mamaku kasegengan kidul Jamblang dewek papai dina saking pecungklon Jamblang minangkane paguru tarki dewek simpar mata magares nana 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 Nok, nanya mlakune aja kenceng-kenceng. ya wis pribena baik ya kudu luri Apa sih Pak. Kang Kuwu? Bakal beli luri Pak kono ya beli mangan Lolonan Ya. kue wong lagi jadi ya wajar lah aja cilik hati ya aja cilik hati bakal cilik hati ngone kitane priben sirane priben kan konon Toli gamen di sini Pak Kuwu mengsawa-sawa ke ya iki sih nuruti yumpone wong wadon sing lagi ngidam pengen aja mangan kiong mas karo pengen mangan apa kana cepat rungge ayo yuk ngono kok Ngombene Pak. Sing esuk luru iwak ora oli pepegel. Alun-alun bae gama Ipen. Mlakune ku. wong rezeki nang kadang akeh kadang langka ya pun kuwi dadi wajar wis dadi kudu Pak. Ana wong Pak. Astagfirullahaladzim. Mene bapakne mene. Kok Pakku Mene bapak. kayak beli samar Pak Kuwu. ya sareng papai dina kedingna kane paguru tarki mamuku kasegengan kidul udi minangkane kali tembangi
serengkang lebih gaul bunda lebih gaul mamaku Haji Ali mama Trisno mama Eko kaya edeno kaya saat selalu sadeng mas kangen absori sing mireng sesepuh pula kelor kang mirengaken mamaku Haji Ali minggu pula kelor keding mamaku pula kidul mamaku opang mamaku mekar gading Mama Trisno sing duwe putra Ratu Sairo Pasar Jati Barang Mama Eko saking Blangkolosari sampun lali serengkang atau sing sing barang ada putra geding serang sing duwe sampurnama dewa mamah neni dwi puji haruka bos wiramandala dewek Bapak Ji Saipudin sing dijaluk sampunane selawase Apunten jadi kageteng panggalih sampai niki sinten apa beli weruh apa beli kenal tak kenal kula Masya Allah ya wajar serta lumrah wong nembe Pak Amprok jongok wong durung kenal takon bener kuh mboten bakal sampean tambuh ulagi kuwaru Paku waru Mama Trisno aja lali salawase sing keceluk kuwu kardam ya kula Pak Kuwu Kardam bener Ibu Kuwu Kardam Nggih. ya Kula ibu kuwune. kune si Niki minangka pawongane kula. paingane sadeplen Mak Ipen namine. Punten Pak Kuwu. apa nang Pak Kuwu ku arep mendi nedak-nedak mang sawah-sawah mang tanggul-tanggul. Mamaku kasebengan kidul papai dinaik geding minangka pagrutar kideng bakal senange takon sebenere Pak Kuwu ki meneki gulati uwong sing tukang luruh iwak jare di arane ku wagoblak mengkonon bener Pak Kuwu kula ki arane goblak oh sampean ku ki sing goblak apane Sing diulet-ulete mah wonge mangkene niku. dilembah Pak wonge mah Wonge mah lagi pada ngenes karo anak pinggir tanggul. Mama Trisno geding Mama Eko sing blangko dewe ku gulati singaran wagoblak jare di tukang luru iwak bahkan di ahline luru iwak jare mah dipakal luru iwak ku karo anak kin di anak sampean anake kula Bener Pak Kuwu. anak ketinggal ning rabi kula kuda di uripe kula karo anak bae Anak ketinggal ning embok. iya anak ketinggal ning embok rabine kula iya ya bos sesampune ngaturaken matur kesuwun Mama Trisno matur kesuwun aduh punten ya wagoblak nggih bisa nih sampean langkaning umah anane ning rawa-rawa terus sampean ki ora lagi luru iwak malah lagi tawan tangis karo anak iben sampean ki
Pak Kowo, maksudnya kula ki lagi rundingan. Oh lagi rundi. Jare kene. Iya. Pak, kita ki ketinggal ning ngembok, ya mbok apa kita ki kaya batur. Aja nali selawase Konon. Kau sing ngenes temen ya Pak Kowo. Siap melas. Ngeratapi nasib ning sepinggiran tanggul. Kau si karo anak. Anu be, masalah mamiang masing esuk ya apa ya? Sing esuk nang. Tekang wayam ini durung oli iwak. Tangan wayam ini durung ngeliwak. Durung. Weteng peri ya pak. Pengen mangan. Oh, durung mangan. Sarapan be dulu. Masya Allah. Iya bokna wajaluk. Mama ko jali gede Mas Dokter Udi kaya denok kaya pasang. Pengen mangan lakas yang dipangan yuk. Udah ditimbul yang enas yuk. Ya Allah, melasakan dengan Pak Kowo. Ya iya kusuk pantes yang di tengah-tengah rawa. Garap Wis mangan urip apa? karo bapane bae. Barang umur semono ku, wagoblak ku. Mula gaya wis secandak secekele dengan Pak Kowo. Tenaga-tenaga ya wis langka. Mangkane luru iwak gawa anake ku. Ya tentunya wis kewalahan kuno Pak Kowo. Sareng ayah arkane gede maliri ajalok digaweng Bati melase baik. Bati melu ngendese baik. Bakal bisa memperhatikan wagoblak karo anaknya ya ben. Ya ari sampean melas yen sampean ora tegel mah Pak Kowo. Ya wis ngongkon wagoblak bae luru iwak. Terus bakal oli tinggal dupai duite. Konon ya. Ya iya dengan melas. Ya wis. Anu Pak Kowo. Priwe nang? Sampean pen ketemu karo bapakku. Anak perlu apa sih Pak Kowo? Mas bawa kamu snop tempel Mas anggap suri mimi ajani tae keding calon tuan rumah sakit Cibiyuk dewe Takon perlu deh. Iya Pak Kowo. Bakal senang, bakal wagoblak. Takon tujuan atau takon kepentingannya kuwu gulati sampean wagoblak ki ya lakamane perlune pengen butuh iwak. Yoga sampean makan kuwu kesuwen ngomongnya ku. Kari istrinya kula, rabine kula lagi ngidam konon. Sing mau kula ku kelaya-laya ninggalaken panggonan ku Kang. Anu cung pengen mangan kiong emas. Sing cilik-cilik toli dipepes kakang kuwu. Raca. Nah. Ya dudu nang. Kono, Duduk sing raca. mau. Ya sing anakan kiong gua. Bakal kiong emas ya kiong emas. Oh kiong mas Pak. Bakal keraca ya keraca. Oh sejen. Nah. Bakal yuyu ya yuyu. Ake yuk kiong mayu. Sejene gak ake. Oke. Anak kocolan, anak welut. Kubake. Bahkan di wilayah Kedung Banteng mah. Genai iwak. Oh kinki arane Kedung Banteng. Kedung Banteng Pak Kowo. Oh sing keceluk Kedung Banteng kikian. Iya Pak. Genai iwak ki. Genai iwak Pak. Kaberan no eka kadange senok ki kelaksanan. Keturutan Keturutan. gadangnya kula. Bokat kita madika kuya Pak Kowo. Ninggalakan warung ngejak kita. Rampiagan wong telu. Bokat kita menggarap jalan-jalan. Buat kita menggap nonton ning acara kana rame-rame. Hari anu mene-mene mengtanggul-tanggul. Ipen Maria papaku semana diomongane. Bocahku. Ibu kuwu kusunpan lagi pengen ku mau ke pepesan pun jare Ipen gak pada lagi ngidam. Ngidam kita laki nih siapa? Hai, jare aku pada bae aku. Ibu kuwu ki 5 wulan Noraya. Jare Ipen gak pada. Yung kita orang laki-laki. Sik. Waria papa. Cocok. Ilokan. Durung kawin kita masak kita metang.
Ya bokat arane ge sirembong radaki yang lunga kena. Kita ki jare dewek mah lagi pengen pisan duwe keturunan, duwe anakku. Kok Barang ki kayak garwa ningsun, keluarga ningsun nok eka ki lagi ngidam. lagi ngisi gini pan. Nyambok kok sih ari kula mual-mual ku meluan bae kini Kang Kuwu kini. Udah melu mual-mual. Melu mongkok-mongkok. Nyambu temen sapa lana. Mongkok dalang raine Pak Kuwu. Sik, bocahku. Ari ngomong aduh mangap banget. Punten Pak Kubu, sida beli pesen iwak. Iya tidak. Ana maning Pak Kubu bedik gede-gede, arane bedik pikat. Ana kocolan, ana lele. Sepat dipepes enak Pak Kubu, sepatku Pak Kubu. Kuno. Iya. Sepat arane sepat apa? Sepat runggo ya ana. Sepat rungge. Iya. Lele. Ya lele lendi ana. Kayak kasih dipepes sedep kapan. Enak ngono Kang Kuwu wis gagal ki gajak kesuwen duh. Ya wis, kin mah gelisan baik supaya yakin nok eka rabi kita ki jaga keturutan. Sekembu tarong kembu Pak Kubu. Saulie baik. Strong. Ya wis, hongkong kok Pak Kubu ngenteni ini kene. Ya. Kula karo bapak sing luru iwak. Strong. Ayo Pak, jagian Pak rezeki Pak. Mah, kok kan pengen seneng-seneng ya mangga. Iya. Lalu Gewak Men, belak, Pak, ampun. lamun iya sampean ki oli, kiong mas ki lembut-lembut atau betik pikatan atau sepat rungge senjaluke pengen diurup karo beras tah karo pari tah jaluk duit pira pengene. luruwe gak sada angel gini Pak Kuwu. Ya wis kun mau urusan Ari sampean. kiongkin mah gede-gede. Iya. Kaya-kaya sadenengah Ya wis. luruweku. Pak, mene Pak jage ditambang Pak. Jage Ditahu wagu Pak. Nang, cek nang. Oh, kiong ya ke Ya, Pak. ya, bisa yuk. Alhamdulillah ya Kang Kuwu. Keturutan dengan dede bayi. Kudune pengenane dede bayi sing ana ning jero rahime nok kaki keturutan ya sayang. Ninggange kaberan. Ya. Wago blayana. Wagoblage ketemu. Luru iwak pas ning genane. Ih, mung bepen nok Kang Kuwu ih mlaku sing waru tekan kedung banteng ih ambekan ki menggah mesah kayak kangelan kayak pegel. Jangan gak sampean Maria papaku ya. Ya dadan wis tua di Kang Kuwu. Sik bocah ku atur dawu sangalas tua sirama. Kinabari nonggoni wago blak karo anak luru iwak. Bener. Daripada jenuh ngenteni. Ayo bari bebunga pikiran. Ngertian sirakipan. Oh ya ngerti dong ya. Maksudnya mah mengkonon Kang Kuwu mau kayak Maipen ya. Oh sampean kelingan zaman bengen lagi waktu pertama ketemu ya. Ketemu karo Nokeka. Ya wis engko kiyen sembari ngenteni mau ke anak wah goblak luru iwak dihormati keluarga besare wong bulak lor sing lagi duwe hajat cekini mamaku. Mama Kuwu Haji Ali Sadikin sing paling eman sing paling moral. Acara Mapagsri Orang ning kelak. dinten iki. Ajak lalenok karo Kang Kuwu bulak kedit Kang Kuwu bulak Kang Kuwu akong bareng Kang Kuwu Sukalila ana ning ngarepan. Diantosan mangga Pak MP Aduh. Jatibarang, Mama Kuwu Sukalila, Mama Kuwu Pawidean, Ana wada omong jenok. Mama Kuwu Jatibarang, Pacamate Kediri. Karo Pacamat ya ora kelalen. Sing RT RW Bulak Kidul tolong disebut terus. Nyuwun lagune ugal-ugalan. Salame kanggo mamaku akong jenok. Mamaku akong. Mamaku akong. Arep Terus pada nanjak je Maipan. iya nian kanggo pasukan ketua RT dan RW Bulak lorega pada baik. Dipimpin kenang Bapak Darji Coklen. Coklen. Bapak Wakil Bupati Billy masih wonten. Wonten. Wis balik. Oh, berbangsul. Oh sampun wangsul. Muli. Ayo, mangga. Mangga Pak MP Pan, senggol pan. Jatibarang. Nok iin sing Sleman. Nok iin nggih, monggo. Kayak mbokek kita. Spesiale kanggo Ibu Kuwu Waru, Mamai Puja sing Mamai lagi Puja, stay tune. sing Karo lagi Nok Puja stay. kedip. Sing lagi live ya. Nok Pujaya Kedik. Ayo mangga nok ayo. Mangga Spesial ugal-ugalan. maning kanggo sing lagi nonton bareng ning Balai Desa kanggo perangkat Desa Waru bareng segenap RT lan RW nih. Nggih, ugal-ugalan